lamun sira hangga guru kaki hamilio manungsa kan nyata hengkang becik martabate sarta kang ruhe rangi sokorolah wong topo engkang osa mongko mikir pawewahing liyan iku pantes sira kuranana kaki sartane kawruhana lakae nusa lakae tulaten jagadya mripaten trebes mili namae nyadai jiwiti Oh,
dipeni gunung ke ing ayomi Blitar gempa petak kota sing dipimpin Supriyadi Blitar penaya desa noto ojo pahit Blitar penawu tanongo buka motor presiden kang kapiten ono crito jare pate sajamoto yo yen nusa antoro karo kaloko Yeah.
to di parasuti hasil lembar ke